Nurhanifa makasih. Makasih nggih, makasih. Ya, kowe iki sok Anau Sedi Barong. Dinas saiki apa tugas ning Surabaya ngono ya. Mari iku sampai jam tengah pintu paling terakhir. Udah keblak paling keblak wis. Jajal diteni ya. Wesan. Selamat pagi. Ya reko sapa? Kebon. Tujuane rene? Golek pegawean. Ana kancane? Nggih, temen nggih. Jajal diteni. Ngapain dong kamu? Selamat pagi. Apa selamat esok-esok iku? Pajak. Oh ya wis melecir. Ya reko iki sapa? Ojo Mas. Tujuane padha karo kebon Mas. Ya wis Kacang-kacang. Ojo Mas karo kebon ya. Ya wis mapan kebeneran. Aku iki butuhna wong sing gelem megawe ning omah kene. Kacau saya tuh kedamelan. Bener. Nggih tampun. Ya, pegawean ning omah kene. Resik-resik aman terus ning kebon ngono ya. Oh, selesai halaman kali kebun. Piye sanggup? Sanggup mau. Ya wis, nang mangkene aja Mas karo kebon ya. Saiki ngomongno bayaran. Engko rek tak bayar murah kok kersula. Yo ana wong pejabat. Ya wis, rek jaluke kepiye? Biasa. Yo mingguan. Mingguan. Ya iya. Mingguan yo. Oh mingguan. Ya wis, mangkene aja Mas karo kebon ya. Lah miturut aturanku ngene. Lek riko iki jalo mingguan, riko tak bayar 7 dina penuh. Itu dino penuh. Kang semingga. Ya tapi cakeme ngomplong wae. Janjian yang gelipat. Kilo harian nih kau. Jengos karo kebon. Riko iki aja kliru tampa. Lek 7 dina penuh, iku ya sak penuh-penuhe dhuwit. Sang penuh itu. Masa petung dino penuh. Cocok kan begitu ya. Cocok. Ya iya. Udah kurang aja Indonesia. Kaulian. Ulangan. Oh bulanan. Ya, lek sak wulan riko tak bayar 30 dina kae. Nokak. Ya, nokak mana? Iya pun tapi akeh. Ya sak keke dhuwit. Sak keju. Nah, piye? Ke ulanan iku. Oh bulanan piye Mas? Ulian tahun. Ya wis, aku sanggup ya. Ya. Ya nanging mangkene Mas karo kebon. Aku iki ndek bojo loro. Nggih. Ya, kenalno ya. Sing sitok Siti Ambari. Sing sitok Siti Sundari jenenge. Oh, sejak dari kali sini sudah jenenge. Bener. Nggih. Ya dilungguhno dhisik bojoku Mas karo kebon. Nggih. Halo, Kaca. Jangan jaluk siji. Halo. Bejo. Kacang. Acak bejo. Acak coklat. Kacang-kacang. Halo, jaluk bejo. Mejone. Ngolon. Orang ada boyo langu mau. Makanya jangan dilebih dulu tak. Jangan roso-roso. Jangan rusuh-rusuh. Jangan leroben mari we. Ulah gue enak jangan roso-roso. Dilepit. Ya gitu yang kelekas. Wis bejo ning ajen aju mlebu cuk nomor jalan. Kecekin ana kotan sikil. Oh, becik tok. Mak, jengkol. Wah, gak paham. Masa.
Dilangan sono kau. Mapan tak durung kau. Coplok maning kok. Nah. Pas no bolongane. Benar. Engko luput kowe kau. Muhammad Sodikin makasih. Wah iki sampai kok kadang sampai setengah pitu. Sampai beduk sampai beduk. Nah, sekitar jam 7-an nih kae kok areke kae. Yo, sampai jam 8 pareng. Terus sih. Antara jam 6 jam 7 ya selesai ya. Mangene Mas karo kebon wong loro ya. Ya, tergantung ini ceritanya sampai habis ini masih agak lama ya. Tugas ning Surabaya ngono ya. Ya, omah karo bojoku loro, dina saiki tak pasrahno karo Riko wong loro. Yo, kula kampet jalan. Paham? Ya, aku mbok menawa ning omah kene iki ana tamu, yen ora nggo KTP ku diurusi. Ya nggih. Dicekel. Hah? Nggih. Sampeyan ngerti KTP? Yo nggih. Sing kabeh. Warna biru, foto setengah badan. KTP ya? KTP. Ono kartune sampeyan. Ah, nggih. Sampeyan ngerti, Mas? KTP. Lan iki kae. Sing kabeh. Cilik kertasnya warnanya biru. Ono foto setengah badan. Kartu penduduk. KTP ya? Ojo cap semar. Bukan. Iku kertas rokok. Kertas giling lho Rika. Ya. Ya wis, Mas karo kebon. Tak tinggalane ring omah aku njaluk mandungane Mas karo kebon. ya. Orang cuma tak kebon. Kembali terus ke malang, ambil selimut di atas keping. Tidak peduli miliknya orang, undang semut saya ikuti. Hei, hei. Kereta sekarang otot, kalau otot buat tempatnya. Antara jam 6 jam 7 itu selesai. Ya gitu Kias. Ya ya weh. Riko Ayo lur, Jogo monggo bergabung Bawang, nang Jogo channelnya Bawang. Arum Banyuwangi 65 iki lur ya. Iki lagi ono tontonan iki lur ya. Lur ya. Oh, delon aja ya. Kabeh. Anu jaranan iku kok. Jam 1. Jam 1. Aduh kaya ini ku mosok. Aduh mosok malah jadi kudia yo. Nang ndi kok nek? Iki saya wae. Pages kono. Assalamualaikum. Ono sinyal ya kadang-kadang bener udah. Pakai sawi ya. Jongos. Ah. Kene enggak? Nggih menjama. Mela sapa? Pak Mantri, aku mela Pak Mantri. Ah. Wis iki. Wah, buru rong dina iki. Iki setahun berarti iki. Ya, cukup setahun rong dina. Ya iya. Aduh. Alasan ujuk karo petisan apa? Kelencer. TikTok sampean jalan sampean. TikTok. Iya. Pak Mantri nang ngendi?
Tugas Mulai Surabaya. jalan. Komen-komen yang Riko ya. Akhirnya. Tahun biasa ya. Turun. Kita ono akeh Mas Dwi. TikTok, YouTube gitu. Kakean weh. Facebook ono. Alah, siasa pegawai tinggal di bos luwih nake. Ini ya, Bu. Ah, Aku ada teman yang alasan. Siji kelancar kabeh, beda kepengin golek wong wadon, Pak. oh, ada kepalasan ibu kalang persisan. Setunggal lecer kali hotel Jalestran. Bener. Kira-kira nek kene ana wong wadon, Pak. Ya patah. Hotel pira sih? Ayo siji ae. Kira-kira meneh, Pak. Nanggung kepalasan ngomong siji kok barang. Waduh, Bawa taruh pickup gitu kan. apa itu rok pick-up itu? Bawa majon. Ternak kono-kono akeh anak kono-kono. Kira-kira nek kene ana. Ya entah. Kene ya, setan goleki. Ah. STWRC ae, Pak. STWRC. Iya. Ana. Mana STWRC? Setengah dompet tapi ya rada renyah ngono, Pak. Larang renyai gua. Iku, kira-kira ana. Enten mawon. Sampai niki selain dosen-dosen apa nih sih? Kula niki tugas kula Joko kebun kali halaman, kali jange pilih makan. Sampai niki di pas lain bojone Pak Mantri. Yang Sedangkan iya. Pak Mantri lumane Surabaya. Surabaya. Pak, ning Banyuwangi gak ono. Lek sing lanang mah gawe ta bodi. Nopo? Allah, kang iku tidak. Aduh wis iki masa wong wadon biarin. Apa dititipane isun? Mendok oke, dititipane isun. Oh, berarti sampai niki jasa pengiriman. Oh, sing ngundang tidak tumpuk. Ya jajak endi bojone Pak Mantri? Loro iki. Ah, Bojone Pak Mantri. ya oke. Jajak cekok rene. Coba aku tak pengen ngerti. Siji-sijine bojone Pak Mantri. Kang niki Siti Ambari. Siti Ambari. Siti Sundari jenenge. Siti Ambari. Ah. Ini kok pejamulan kula ya enteng Yang mangane penak sampean iki tambah. Ah, ya iya murup. Kamu orang taruh. Hah? Sama pemene salah siji ki bojone Pak Mantri iki taksir kepiye, Pak? Bojone Pak Mantri sabari sir. Iya. Ya sebutune mawon. Kula teng mriki niki pejabat kali Pak Mantri. Joko kebun halaman Kralistian nanti. Aduh sampean wis sing ngabine Pak Mantri rembug kali kula nggih jelas salah. Jelas salah. Ah, Saiki ngene, Pak. Ah. Aku iki bojone ini ketemu Pak Mantri ono di stasiun. Malah gak iso nggawa barang ning kono. jam semanten iki kan? Iya. Masya Allah Malah aku sekali. dititipin selendang. Kakek-kakek sampean iki. Niki jadi Pak Mantri. Pak. Ada tekan gua. Mumpung durung Pak Mantri ngaku. Oh iya tapi ngeta. Hah? Kriya sedaya napa Kang Enten iki kula pas. Paling kowe iki monet ya. Oh ya. 12 jam. Sakderenge kula dugi sampeyan. 12 jam. Aja khawatir, Pak. Aku sing jaga makene. Pon aja. Tanggal itu. Jarang ngambil yang Ya, Bari. kono. Pak. Bojone apel apa? Bulan ngar pusing ngapur. Kali mau minggu sekali. Mana geceran? Geceran. Selamat datang. Wih, sana sehat. Alhamdulillah sehat. Iya, Bang. Anjing ya. Iya, laporannya Jawa harus, Bang. Sedaya perjalanan pun sedaya kebun halaman kali Cianjur. Anjing kir ya. Bagus saya ngomong ya. Tapi wau kula ketewasan. Maksudnya piye? Ketewasan edan. Kula gadah tamu. Rondo yang matine sampai ke alasan. Ono tamu. Terus Ngai. utang karan Jalanin kita tok. tunggal niku lecet nomen kali aja ucapan estri. Maksudnya apa? Maksudnya ngetan. Rondo kali kula. Rondo yang ini nanti rapi di sampean
Nggih, kula langsung. Ranten kula medhawarken mriki keamanan. Sampai kepanggih Tapi iku ana Pak To. Kula iki. Ana Pak To iku. Kebon kali Ya, kau gulane. Kula pasang kali Ulono. Saderenge kula kudu kali Pak Mati. Iki ini sapa? Kan lari celuring ya. Alhamdulillah. Rondo ya tasih wonten mriki. Berarti pas lek ngono ya. Ya wis mangkene Jamas karo Kebon. Lombe iki aja nang kene aku sing urusane. Gak bisa sampean kamu urusan. Ayo jono kene. Alah, jujur kamu. Piye? Wah, ana Pak Mantri. Ya iya. Tau lep nang kono, lep ana panrane. Wong gogo. Wis teko rene. Kepengin Pura. Oh, berarti kepengen kenalan. Ya iya. Ah, langsung kenal sama dia. Ya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa bener iki kalau Londo ya? Pancen bener aku lun. Ya, Kenalake aku Pak Mantri sing duwe mangkene Londo ya. bener Pak Mantri. Ya mangkene Londo ya. Riko kok ini go bojoku karo riko iki ya apa Londo ya? Ini Pak Mantri. Iya. Bojone sampean iki tak gawa. Wis tak ajari tak niat. Ya mangkene Londo ya. Ning Banyuwangi iki lek rusak pager. Ayo lewat iki. Hukumane pati utawa penjara Londo ya. Gus, nang Gus. Aku wis ngerti. Pancen wateke wong ngarep iki. Jago bakalane sampean iki saiki dine iki tak gawa. Aja diterusake lho mriko sing koyo mangkono. Mangartenono jeneng mriko ya. Dina saiki aku manane sayembara. Oh, saya barang tapi. Riko tak pukul tak boleh pamuk jaran. Nek bisa buka-buka tangan kaya Riko bisa jodoh karo Siti Ambar. wis dine iki tak lakonan. Lah nane mangkene ya. Lah nek ora bisa buka kukutan sing kaya mangkono, Riko bakal tak siksa karo boleh pamuk jaran. Sanggup. Sanggup Pak Mantri. Saiki lakonono ya. Tak lakonan. Jamas karo Kebon maju kene. Mangartenono wong-wong Jamas karo Kebon. Dina saiki aku nanane sayembara. Sayembara apa? Londo iki tak pukul tak lebone pamuk jaran. Ah, Ora iso buka kukutan sing kaya mangkono, Londo ya bakal jodoh nggih mangan. tidak mboten soal pelajaran. Ngerti ya? Ya dicekel dina saiki. Nggih. Cekel Jamas. Ah. Udah ada wong ngasih ke muncul, masa lu mau kale Pak Mantri? Piye, Pak? Pak Mantri wis izin datang sing wani nggo ora Pak Mantri. Tapi kono mau Pak Mantri nganak-anak saja moro, apa kok bisa ngaponi kontak ikutan kono mau bakal jodoh. Makane dine iki tak lakonane, Pak. Ah, makanya wong ada di pengantin aja dokter ngalur kono. Kudu resik. Terus Agus nandang Padha mikaya tak lemu. Solo. Diatur siasa. Kudu kebarengan Kamu waktu janger iku ya. ada di pengantin ada. Janger nuringan iku dia. Ronderan.
besar, oke. Oke. Perkenalkan saya Johan. Bapak kiri, Bunda ya. Bisa mana aku melok takon karo awak riko. Jadi semua ketawa riko ini sopo lho. Rondo, Ya HP ini rusak, pancen kalau ikut. bukan Pak Mantri. Dapat jadi awakmu dia. Wong salah gitu saya. Benar, salah kudu selek. Nanging ngene, aku koyo kepengin Kita diikut. kelakuan kan kaya aku iki gak kena ditiru, gak kena digo contoh. Yang wis sapa-sapa nyoto. Mungkin aduh nong ring kerasak. Dapat jadi keliru. Pas ikut ya. Jagung bakalane. Ya, kok bakalane tanggung bakalane Pak Mantri. Ya saiki buka ngono. Saya Pak Mantri, saat durunge aku mlebu Pak Penjara, kepengin njaluk sekolilane Pak Mantri bisa kepiye Pak Mantri? Ya mana Bunda? Ya bener Pak Mantri. Wes, mitapun Pak Mantri. Penonton teko kami. Ono baju ya. Dapat gini Bunda ya. Aku kan wis kondo karo awak riko ya. Wong lek wani ngerusak bojone wong iku hukumane pati. Kok rungokno? Bojone ayo main gini ya. Bojone nono jeneng riko ya. Dina saiki aku kanane Sayembara. Riko tak buket tak lebone Pak Penjara. 15 makasih. Oleh Riko bisa buka buketan sing kaya iki. Riko bakal junduk lawan Siti Ambari. Yo nang mat gini. Lah Riko ora bisa buka buketan sing kaya iki. Riko bakal tak siksa lebih keras maneh. Sanggup ya? Sanggup Pak Mantri. Ayo saiki bukan. Eh Pak Mantri, aku kepengin pamitan karo Siti. Ayo pamit dong. Tapi iki kayak seneng bojone wong. Nek bisa bawa buketan kanggo iki sampe lawase karo aku. Oh,